Barki Karang Taruna. Wasek ya. Bang Bayi walah ora apa-apa deh iya no Muga bejo nasib apik duit kantongan kaya apes weteng yo tuh gimana arsik mundak ya yo sulingi sing banter ndok Bang Bayi juamu tenang esuk rezekine tambah mlumpuk owe tambah mlumpuk owe tambah mlumpuk owe tambah mlumpuk owe tambah mlumpuk asik ya asik kaya deh ngantan nyare seno yo iya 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 jiwa Bang Bayi alah ya wis ora apa-apa iya no waton cukup kanggo sandangan aku iki tukang tambahan oh iya wis Bang Bayi macedor dan pejamane walah gaji itu tane esuk rezekine tambah mumpuk oe tambah mumpuk oe tambah mumpuk oe tambah mumpuk oe tambah mumpuk wasik ya baik sisa waktu dari kami khusus Karang Taruna nggih karena besok tayub